Alhamdulillah lo ya. Le, pripun? kuwi mau sing ngaturi Pak Bupati munggah ki sapa iki? Jenengan. Lah iya. Kula awake dhewe iki kerjasamane. Oh alah, dapuk blantik ta tiba. Oh alah. Ora oleh. Makelar, Dik. Nggih mboten niki wawah jan swantene hebat. Piyayine merakyat, tidak semata-mata beliau itu seorang pejabat tinggi. Tapi beliau itu begitu dekat dengan warga masyarakat. Mulanipun boten mokal pembangunan wonten ing Tulungagung mriku maju pesat menjadi tolok ukur nasional bahkan internasional. Amin. Aduh, hebat tenan. Yang paling bisa dirasakan ini infrastruktur jalan, Mas. Betul. Jalan-jalan hotmeat, jalan-jalan Korea lek wong Jawa ngarani. Wah, wis. Jalan saiki komplit mulai infrastruktur jalan, sekolahan, masjid, pokoknya pendidikan, agama, kesejahteraan warga masyarakat kabeh komplit. Penerangan jalan ki saiki ning ndi wis padang, Bos. Wah, iya no. Wah, aja lah mau ngelem-ngelem to ya. Loh, iki kasunyatan. Kasunyatan iki mboten apa lho, aku mubeng ning Tulungagung wis pirang-pirangane taun lho, Bos. Kediri kutane. Sing dadi nyatane. Niki tenan. Diomongi ya. Apa ta apa-apa? Apa? Ora. Aku ora dikai apa-apa. Ora terus ngoten, Bos. Awake dhewe ning kene iki hajate mohon maaf niki bersih desa kan. Bersih desa. Bersih desa dhewe. Kegiatannya orang ngomongake wayang lho, Mas. Nggih napa mawon. Temben iki dianake lomba kebersihan lingkungan tingkat RT. Terus juga diadakan pameran hasil karya masyarakat Kedung Wilut. Wah, hasil karyane wis hebat-hebat. Apa ya Jalal Roh? Yo sembarang barang pokoknya. Hasil karya loh, karena beliau Bapak Sahri Mulyo sing megang jabatan Bupati Tulungagung, Ibu sing megang kendali PKK sekabupaten Tulungagung, bojoku tak elokno PKK ya hebat. Lah alah. Iso apa Mas? Lho, sakniki lho bojo kula niki lho godhong telo lho, musuh bojoku iso dadi sampo. Carane apa godhong telo digodhog? Oh, ora iso. Lah godhong telo diapakno? Godhong telo to wayah sore dipetili. Terus ditaleni, esuk gawa ning pasar. Didol tukokno sampo. Kuwi ora godhong telo kuwi jenenge kuwi adol. Tapi kan kreatif. Lah bojoku kon PKK ya tak penging, Bos. Enggak boleh. Lah nyapa lho? Ora tau cethuk aku belas kok bendina. Lah nyapa? Aku nganggur terus perang-perangan dina. Loh, lah sebabe? Lah wong tak tekoki, saiki melok apa to? Ma, aku lak nyeluk mama kanan. Waduh, Ma. Nek derene Pak Sari aku, Pak Sari. Iya. Mama, aku ya ngono. Ma, sama nampe di mana toh? Aku yang bahasa Indonesia, Bos. Kok arepe di mana iki? Lancane ya basa campur-campur. Ma niku bacutane nek gak salah matamu nek dia. Ora, ma iki maksudnya mama. Oh, mama. Apa ning ndi aku ngono? PKK anu ayah. Oh iya. Lah alah. Tenan, nek nyeluk aku ayah bojoku. Ayah kok kaya takir pelontang. Anu mau apa itu? Mau PKK, apa ini PKK, Bos? Mosok Senin PKK. Lah kok Selasa iki wayahe leren kok ya PKK. Rebo PKK. Berarti seminggu PKK tok seminggu ra tau cetuk aku. Lah akhire kami tua tak celuk. Wah, rene wah, amungi wah aku ngono. Mosok bojoku mbok pekek-pekekne wis. Alah. Aduh. Mesti dina melok PKK. Mbok mosok bojoku mbok cak PKK kok sing pekek-pekekne lho. Bonek mamae ndorone iki, mamane Bulurah ndal bulur. Bu Eko, Bu Sri, kepala PKK ya padha ketua PKK Desa Kendal Bulur. Apik, Dek. Saniki ndamel apa kresek nggih, Ndek wingi. Sing nyetak niku lho kula mriko ana kresek napa-napa tadi kok. Kresek terus iki apa kok sugih kresek? Lah jarene ge ngadahi sampean. Hehehe. Dadi dalang kok nakal Ram. Ya ora ngono, itu harus hebat. Mulane kudu wong kudu cerdas, kudu pinter. Loh, sembarang kabeh lah ya pinter to, Mas. Kaya bersih desa nyatane ngene iki kan ngresiki jiwa lan ragane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, supaya ora ana rubeda. Manggih Basuki Widodo kalis ing sambikala masyarakate ayem tentrem mulya lan tinata. Kuwi wong bersih desa. Lek jroning ayat Quran utawa hadis wonten dawuhipun anandofatu minal iman, kebersihan adalah sebagian daripada iman. Mulane wong iki kudu sing resikan. Resikanmu tekan ndi? Aku resik banget to, Mas. Ya resike kalah karo ibu-ibu to nek resikmu. Ya, ibu-ibu. Seorang wanita ibu-ibu wong wedoke pahlawan kebersihan. Lah kok iso? Nyapu sapa? Wong wedok. Umbah-umbah sapa? Wong wedok. Isa-isa. Ngepel sapa? Wong wedok. Isah-isah. Wong wedok. Pahlawan kebersihan ibu-ibu.
Lah nyapo teko ibu-ibu barang lho. Lah aku ning jero mon toilet renek banyune aku ya resik banget lah aku pipis. Nyapa? Aku pipis nggawa obat renek banyune tak obat apine tak pek-pek. Tak. Ya Kowe nggawa pipis nggawa apa? obat Bar terus diobat abit nih. sok ben enak anu tutul-tutulno tembok ngono lho rumah Ora sawu. ngono Bos, nuwun sewu. Lah Mas Yuda niku mboten ngertos. Dalil ngertose namung nu iku tok. Loh, sing genah itu sudah kata mutiara. Kata mutiara, karena awake dhewe nek jroning bersih desa ngenekke pagelaran wayang kulit. Iki sejatine tirakatan, sejatine melekan tirakatan sinambi ndonga wonten ngersaning Gusti, bersyukur dalile ya enek. Umpamane. La in sakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet to nge. Pucet. Heeh. Ora Jadi tekan. nyaosake rasa syukur iki, Mas. Gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti bakal ditambah nikmate. Sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti bakal nampa adab sing pedih. Niki termasuk bersyukur. Ngleceh. Ora nutut kowe karo dagelan pondok. Pondok bersalin nek mbok omongne kancane lho kowe koe. Ning kula demen lek Mas Yudon punya kata-kata ngono. Aku ya duwe. Sampeyan duwe kata-kata apa to? Kata-kata mutiaramu apa? Lho nuwun sewu jenengan nyuwune napa hadis napa-napa? Niki genah-genahan mon nek Lah kalih kula. alah. Pun napa? Ayo. Ya, Wong urip ning alam donya ki apa to, Dik? Wong urip ning alam donya sak eneke samu barang sakmene iki ora enek apa-apane. Ora duwe apa-apa, ora duwe kekuatan apa wae. Iya. Ngerti apa ora kowe? Iya nggih. Wes tak omongi, meneng. Lha iki tenan Bos, aku ape ngetokne tenan iki. Bener. Dadi sampean dalang pitung dalang bendina tanggapan. Lah ora oleh ridone teko Gusti Allah. Ora mungkin sampean iso dalang kaya ngene iki. Aku dagelan kondang kaya apa, sampean dagelan laris kaya apa. Lah ora oleh ridone teko Gusti Allah. Ora iso awake dhewe laris, Dik. Iya. La haula wala quwata illa billah. Iya. Loh, iki ngene lho. Bener ya? Nggih bener niki termasuk Bener. bener. Guyon-guyono ya. Apa to Dik Wimang? Artinya apa to, Dik? Alah. Apa Dik sing mbok SMS niki? La kaula wala quwata illa Ora billah. enek kekuatan apa wae lah ora diridoni marang Gusti Allah. Kejaba kekuatane Gusti Allah. Lah yo ngerti no lho. Ah, nggih. Kulane aja engkres. Bendina tanggapan, aku no tanggapan kok. Lele. Enggak boleh. Terus ndelok sinden-sinden. Wah, sinden apik-apik men. Enggak boleh, Bos. Di rumah sudah ada satu. Seto, kowe kok nuturi aku leh murabi ping pira? Pindo. Lah alah. Wong iki jenenge ngomong ya aja nganti jarkoni iso ujar ora iso nglakoni. Wong iki nyontoh aku ki lho, bojo cukup sitok. Lho, lah ndek ngenane. Ya mung kae tok. Lah, alah kowe iki ndi-ndi enekno. Lah aku ora, Bos. Wong resik awake iki resik atine, resiki desane ora mung desane tok sing diresiki, ning jiwa ragane kudu diresiki. Rungokno Pak Eko. Lah iya. Asli. Kok iso tekan Pak Eko mbok seneni barang ki lho. Dadi Hubungane napa-napa apa? niku anu Mas yo, untuk ngresiki ati, Nggih. ngresiki lingkungan bareng iki tergantung ning niate awake. Niate awake dhewe. Niate. Innamal a'malu binniyat. Iki Dadi lho, niate iki kudune lho. genah. Iki lho, apa mau Apa Dik? kuwi? Innamal a'malu binniyat. Alhamdulillah catetanku mbok waca ya. Kudu ngerti Bos, tergantung niate awake dhewe niate iki niate ngresiki tenan apa ora. Sosok wong wedok-wedok gembreneng karo tangga-tanggane itu ndak boleh. Pemene ning ngetek ngrasani tanggane sing lara. Lek lho, dong sak mati wong dipangan apa-apa ya genah. Wong wedok-wedok lah wong lanang enggak jarang. Tur bersyukur niku landasane pertama kudu ikhlas. Al ikhlas luruhul ibadah. Wong ikhlas roe wong ibadah. Wah. Ibadah apa wae nek gak ikhlas ora sah. Ora nutuk, Bos. Seto, Mas Percil kemang Mas Yudo ki sajake setengah ngalembono wong lanang. Nggih. Anu wong wedok. Wong wedok. Pahlawan kebersihan. Pahlawan Sampeyan kebersihan. Kaya rada ngentahi wong wedok. Lah wong wedok enak apane to Bos? Enek dhuwit mantuk-mantuk lah wong wedok. Mangsamu lho, pelecehan terhadap seorang wanita. Awakmu ki lahir saka gua garbane ibu. Kowe padha karo nyek karo ibumu dhewe kowe. Lho ora kurang nyek ibuku sing nom-nom saiki ae. Lah cah saiki diparani ngono nuwun sewu lah pakmu numpak pedah bebek no. Melet dek. Jajal kowe nggawa jas no, ngintil ngalor ngidul. Oh. Lha tenan wong wedok saiki. Lha iki titanane wedok-wedok kaya ngene iki sakmene bane. Tapi memang nuwun sewu, omongane Mas Percil ya enek benere. Seorang laki-laki dan perempuan itu lebih konsisten wong laki-laki. Lah kok iso, Mas? Wong lanang karo wong wedok luwih konsisten wong lanang. Lah kok iso? Contoh kowe tak tekoki, kowe nek golek bojo milih sing piye? Ya sing ayu no. Pak Eko golek bojo milih sing piye? Pak Eko. Ayu lah, Ayu. ayu. Aku golek bojo ya milih sing ayu. Wong telu kabeh padha. Padha ayune. Tapi nek wong wedok, sampean nek golek bojo milih sing piye? Gandeng. Ganteng. Iya. Sampean nek golek bojo milih sing piye?
Sugih. Ora padha. Oh iki lho tunggalane iki lho sing tak omong. Sampeyan nek golek bojo milih sing piye? Mapan. Mapan. Tunggale ra. Sampeyan golek bojo milih sing piye? Gedhi. Piye? Awake dhewe lanang konsisten ayu. Lah iki lho papat jawabane kabeh gak padha. Iya. Nuwun sewu Pak Eko. Mbak Elis niki ayu napa mboten? Ayu. Ah, berarti Pak Eko seneng. Pak Eko seneng. Pak Eko seneng. Pak Eko seneng. Saiki aku Sik, Rien. Yo. Mbak Elis, nuwun sewu Mbak Elis. Kula kalih Mas Percil niki cilik napa gedhi? Cilik. Lah Pak Eko cilik napa gedhi? Lek timbang jenengan paling gedhi Pak Eko. Ya Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi. Gampang mungkret. kowe ora. Saiki aku tak takon ora Om Jajal. Monggo Mbak silakan. Elis ini termasuk ayu apa ndak? Piye, Dik? Aku Daripada awak dhewe menyakiti hati seorang wanita, wis Wis, ora ngerti wis, ngene ya. bola, Mboten karo ngertos lho. Sampean pikir dhewe lah. Saiki lan sampean piye to? Bas, Bali sih. Aku iki takon Mbak Elis ayu apa ndak? Nek menurut sampean pripun? Aku mau ngomong nek ayu. Lho, berarti Pak Eko kesir. Pak Eko kesir, Pak Eko seneng, Pak Eko seneng. gampang mungkret. Wes ojo Elis. Saiki Iwang iki. Iwang ayu. Iwang sing pundi? Iki sandingku iki. Dek Percil. Iki lho. Oh iki ta. Oh. Dek Percil. Sik sekolah. Daripada menyakiti hati seorang wanita, jawab gak eruh. Gak eruh. Mboten ngertos lho, Pak. Mboten ngertos. Mboten ngertos lho. Nek sampean pripun nek menurut sampean? Loh, Iwang yo ayu no. Pak Eko ngensir, Pak Eko ngensir Iwang, Pak Eko siwang. Pak Eko seneng kabeh karo sindene. Ya tak kita. Lah delok-delok itu lah teka keadaan wajahe Pak Eko iki. Sumringah. Sumringah gampang kentil karo wong wedok.